Mas Paijo. Ayo mangkat. Cek Pra, delok. Pak Bogang. Pak. Pra, ngerti Pak Bogang ra? Ket mau aku ora ngerti Pak Bogang iki. Ketoke sare. Ning kamar wae ra enak lho. Lah mene biasane Pak Bogang makani manuk. Manuk wis dicentelke ning nggon ngarepane. Berarti wis dipakani no. Lah terus Pak Bogang saiki ning ndi? Tekoni kok malah ganti takon lho. Nek aku ngerti pranes tak kandhani kowe. Lho, rung tak budal sekolah ta, Le? Ya durung lho, nggone sangu kok. Oh iya. Ya. Dengaran langsung dikei. Ono angin apa iki? Nah to, dengaren. Biasane berpelit-pelit tok. Lagi teles to, Pak? Wis to, kek ndang budal kono. Engko ndak selak telat. Bapak tak adus meneh engko tak budal kerja neh. Sampeyan bar kok ngendi? Konggone Bu Siti, lembur, budal subuh mau. Lembur esok-esok to, Pak? Biasane bengi lho, Pak. Ah, ya ora mesti. Lembur kuwi kerja tambahan di luar jam kerja yang sudah ditentukan. Jadi ora kudu bengi, pagi pun bisa. Sampai sini paham? Masuk. Cah-cahi ning ndi suwe tenan. Carane ngene yo telat no. Lah iki. Kono diwae to kok suwe men. Sorry, Dot. Ngomong tene sangok. Soale Pak Bogang lembur pagi. Dine rada telat. Lembur pagi. Lembur ki ora biasane begitu aja. Ora mesti. Lembur kuwi kerja tambahan di luar jam kerja yang sudah ditentukan. Jadi ora kudu bengi, esok ya itu. Sampai sini paham. Oh, siap mangkat. Loh. Lah niki kok Mas Bogang kalih Mas Momon kok dereng ketinggal sajake kok. Sepi men to, Bu? Momon kali Mintul niku teng omah Etan, Mas. Nek Bogang niku ket subuh wau mriki malah lembur gawean niku lho, Mas. Wah, lembur. Nggih. Nek mboten dilembur lah wong gaweane kathah sanget Mas no. Lah napa kula iwake pripun? Alah jenengane mbok aja gojek to, Mas. Mboten gojek niki serius niki. Lah jenengan apa mboten kerja to, Mas? Alhamdulillah niki nembe prei. Oh, nek ngoten nggih, matur nuwun saderenge lho Mas no. Nggih, sami-sami. Pun mangkut mawon. Wah, pas iki es susu coklat is. Tutup. Sama cara to jane? Lah, tutup kan ya warunge to. Yen bakule kan ya enek. Yo enek. Wong kene lagi bar mulai kekulaan lho, Lek. Yo mbok tak leren-leren sik, tak sarapan sik. Apa gawe ki sedelok to is ngelaki lho. Segah, nek gelem yo nggon rada engko. Lah engko ki jam pira? Yo kira-kira sak jam kas. Lah. Lah wong ngelake wis saiki kok dadak ngenteni sak jam neh lho. Lah gelem ora? Nek ora gelem yo wis. Is, tak kandhani yo. Pelanggan itu adalah raja. Kepuasan pelanggan kuwi dadi tolak ukure keberhasilane bisnis. Yen kowe pengen berhasil bisnismu, ayo aja mengecewakan pelanggan. Wis. Mah tau sia. Sik, ngene ya kowe. Nah, itu baru jamaahku. Mas no, nek kesel leren riyen lho. Yalah, malah gak tandang gawe dilite dikir leren to, Bu. Lah mbok menawa sampeyan ora tau tandang gawe abot. Nek gur tandang gawe kaya ngene abot iki kanggone wong lanang ngene kenteng, Bu. Lah nek umbah-umbah aku gawe nenteng.
Lah ngopo sampean ngundur kirene? Iki jenenge andum rezeki Bu. Lah kula pun bar kok pasar nyambut gawe kesel, mulai jek dadak umbah-umbah. Lah nek laundry, ya mending dilondrekke to. Ngeman raga, ngeman tenaga, soalnya sesuk dinggo nyambut gawe meneh. Oh, alah, ngoten to Masno. Nyolek. Wah, seger iki. Ki bayar apa utang? Lah, jabang bayi. Wong kok ya ramen. Nyo. Jujule PN. Wah. Nyonya, Lek. Dengaran ki, sajake lagi sugih dit iki. Aku bareto bonus lemburan. Walah, sing semangat Lek kerjane Lek. Ning yo kuwi aja kerep-kerep lembur Lek. Soale angin malam ini tidak bagus untuk kesehatan. Lah hubungannya apa karo angin malam? Lah sehari malam lembur. Lah wong lemburku ki esuk subuh mau kok. Esuk kuwi udarane segar, baik untuk kesehatan. Loh, lembur kok esok-esok to Lek? Lah apa ora oleh to, Is? Lah biasanya nek wong lembur lah ya bengi to Lek. Ah, ya ora mesti. Lembur kerja tambahan di luar jam kerja yang sudah ditentukan. Jadi ora kudu bengi. Esok pun jadi. Sampai sini paham? Oh, berarti nek kerjane di luar jam kerja, kuwi dianggap lembur ngono to Lek? Nah, itu baru muridku. Selamat pagi Tuan Kliwon. Apa kabar hari ini? Kang, kabar baik. Wah, dino iki kok kowe ketok bingar men to, Kang? Bingar pripun to, Pak? Lah kuwi wajahmu kenah ketok sempringah ceria ngono lho. Lah biasane niku napa mboten tau ceria to, Pak? Pak, kula niku nglakoni napa sing nate jenengan dawuhke teng kula lho. Gan, wong urip kuwi mung sepisan. Ora perlu digawe angel. Ning yo aja digampangke. Hadapi masalah dengan senyuman. Wah, masuk. Lah kowe dino ki arep nang ndi, Kang? Pripun to? Nggih budal kerja to. Wah, dengaren sik kemen. Biasane rada awan lho. Oh, lan jenengane pripun to? Lah wong kula niku malah pun lembur esuk wau lho, subuh lho, Pak. Lembur. Padune jenengan ajeng takon to. Gang, lembur kok esuk-esuk? Lembur iki biasane kan bengi to. Ngoten to? Ora iki. Kok mboten to, Pak? Kang. Sing jenenge lembur kuwi, nek sing nglakoni nyambut gawe di luar jam kerja, kuwi iso diarani lembur. Ora peduli mbah kuwi esuk, mbah kuwi bengi. Sepakat. Itu baru temanku. Riyen nggih, Pak? Oh iya, hati-hati. Wah. Lah kok sing mapeni sampean to, Mas? Enten apa, Mas? Lho, lah wong genah niku gawean kula lho kok sampean tandangi. Oh, ngoten niku carane ya nyuda honor lemburan kula. Nyuda honor lemburan pripun to, Mas? Lah sampean mocok teng mriki to? Mboten ya, kula niku ngewangi Bu Siti. Mesake, Mas, gawean sakmene akeh ditandangi dhewe. Alah, ora usah selak to, Masno. Bareng ngerti jasa pelayanan publik garapane akeh, terus sampean maca dadi karyawan teng mriki. Ben itu tambahan penghasilan, ngoten to? Kang. Esuk-esuk kok wis rame mending ngopo to jane? Wah, sampean iki ya ora bener kok, Bu. Ngekrut karyawan pocokan kok ora taren kalih kula sik to. Karyawan pocokan sapa to, Gang? Lah niki Masno. Masno kuwi nang kene mung ngewangi aku ya, Gang. Mergo mesake aku tandang gawe dhewe. Ngoten niku rak yo ngenteni sik. Wong kula niku mau bar king mriki lho, Yohan. Lembur.
Terus kula balik sedelo adus, terus sarapan. Ngoten kok ya ora kanthi to, Bu. Lah nek ngenteni sampeyan, ya selak kawanan to ya. Umban liyane ora uman sengenge. Pun, Mbok. Mang lanjut nih gaweane jenengan. Ndak dikira kula ngelong-elongi honor lemburan. Bu, kula pamit nggih. Sik Mas No, sampean aja mantuk sik. Sarapan sik Mas. Alah pun matur nuwun, tasih tuwuk. Uga Mas. Kira nyuda jatahe karyawan jasa pelayanan publik ngendaan. Wong kok sensitif.